blegegek kugek sak dulita emel emel persasat kadidini kejugrukan mukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Darawati sinuwun Mandura ugi keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki enten apa to Gus? Lakon Janur Gunung Kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Darawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngeden. Yuyu Kyai Semar. Wis ndak tampa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kur kepenak praptaning nata Darawati ana ing pendhapa. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Semar ndak tampa. Ora liwat pengestu ku tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Yo yo Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pengestu ku tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Pol ndak tampa ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku angge kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Nala gareng Petruk Bagong Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden aja ninggal marang tata krama aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepunden ingkang katemben rawuh iki pono kawan anakku sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya nawa garing ndak tampa pangestu ku tampan ana sinuwun Darawati bekti kula katur. Iya nawa garing ndak tampa pangestu ku tampan ana nawa garing sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nawa garing ndak tampa pangestu ku tampan ana Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan ana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nolo garing tak tompo pengestu ku tampan ana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to reng. Ayo mbakekke ratu-ratui gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nolo garing wis ora kurang kepenak. Iya, nolo garing kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung nggih Ndara. Yoyo Petruk ndak tampa pangestu ku tampan ana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Yoyo Petruk ndak tampa pangestu ku tampan ana. Mun nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa. Pangestu ku tampan ana Petruk. Kula pundi nggo jiman paripun dayan ana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah, Petruk ndak tampa. Pangestu ku tampan ana. Mun nggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya iya. Petruk kantong bolong tak tampa pangestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dayan ana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggang Ndara. Iya iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, para kawan kaya ora kurang prayoga wataku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya Bagong. Ndak tampa pono kawan Bagong. Gung pengestu ku tampan ana. Nono nggih. Sangat anggen kawula ngidadosaken jimat paripe. Sinuwun Kresna. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pengestu ku tampan ana. Nono nggih.
sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk. Yo Bagong Mbak Bombo. Pangestu tampan ana. Nono nggih, sangat anggen anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo Bagong Mbak Bombo, pangestu tampan ana. Ndara Janaka bekti kula. Iya yo Bagong. Ndak tampa pangestu tampan ana. Bektiku katur ya, Reng. Oh iya iya di tak tampa. Pangestu tampan ana. Truk bektiku katur. Iya iya, Dik. Bagong pangestu tampan ana. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangabekti kula kunjuk. Eh iya, ala kok eh. Beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pangestuku tampanono. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Eh iya. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah, Pak. Eh iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nene nggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng wong ora duwe melu gawe dange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep mladeni bendoro bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Ah sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadhak wilepat lepat kula mapan wonten ing pundi menawi mangke pinanggih kalepatan kula kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus labuhan apa sing pun kula tindakke ndara kula ingkang ngabdi pun Semar nyadhong dawuh Den Gagang Semar kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka jenyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa Darmakusum lan sak kadang kadian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Ngayantaka tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawi bawa kaya ingkang lumaku saiki mulo besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan ing Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darman itu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Ngayantaka prataning tata Ndarawati ning Karang Kadempel aja gelo rasamu aja lara atimu sayekti nalika sumanaku prapting ing negara Ngamarta para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel mula tumuli tata Ndarawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun tata Ndarawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudang ing Kyai Ngayantaka. Aku tau mbok mong, ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Dharmane ing Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndarawati. Mula ora aneh. Lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenenge Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar. Semono uga prawataning kula dhewe iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Ingkang sayekti sowan ing Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa, Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki, lereke marang kabecikan, Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma. Kyai Ngayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik,
donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaluka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak Angkara Budi Candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalih kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalih kaya Ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni. Adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye, ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampean boten, sampean pun dadi nalindra pun kekucah brana picis, sampean pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula. Nileki karo kawula piye to uripmu, piye to kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh, diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho sing marahi ati kula keloro-loro. Ora niki meng kawula. Lah kok dadi pundhen-pundhen klumpul Pandhawa tasih mut dateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake Angkara ketukulan menungso siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to, Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendi kamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Mayantaka bisa numusi. Kakang Mayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kula warga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murwedgat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara Kakang Semar supaya rada gamblang kon ku bakal matur marang panjenenganing Kakang Mayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Ah niku langkung prayoga, niku langkung prayoga Ndara. Monggo purbawasisa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Andra ingkang puswita rum asiring samirana mri sekar kadung
Sandanyo Maweraras Ernaning Drio Semar Kakang Noyondoko tembang rawat-rawat ini ditombok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno nganti tekan talingan ingsun opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa karang kadempel Kakang moro diagi wangsulana pitakoning nalindra ngamarta iki Kakang Semar mangger yen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ing wis padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumuli ana piranganing punggawa ngamarta ing ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora bantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning nalindring amarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayandaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal apa mesti sakbiyantu marang Kakang Nayandaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wewanguning wangunaning bali desa apa wewangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu jlentrehake kelawan punta dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus. Angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun. Katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar. Wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan yen to pancen mengkono bener apa ingin dadi ngendikaku Kyai Semar bakal bangun desa nggih leres sak banjuri apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Kegayuhan kula bangun desa menika mboten bangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub tetunggalan nyawiji. Mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng rukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten iki apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendika-ngendika, Semar niku Sang Hyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula
lek ajeng ngrasani kali kula nek kula niku sangiwanges moyo ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titi sing dewa kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh pirangane kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel malah tiang-tiang monco negari tiang-tiang lian kebrayan lian desa lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna tata basa maneka warna werna kulit maneka warna kapercayan ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya ya luwih becik napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani iya Yai Semar napa-napa aku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang iya napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang kaya desa Karang Kadempel niki sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan dadi rong kecamatan dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten dadi provinsi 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 terus dadi sak negara napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan mboten wonten ingkang plirik-plirikan beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang terus diagem dening negari Ngamarta besok beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine napa mboten nela niku sing kula jangka Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalian Kakang Nayantaka tobat-tobat Kakang Semar nanti cuma ngkrungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe kegayuhan ingkang kaya mangkono malah ora usah dadak tedeng ngaling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka weh lah dalah Kakang Semar nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersane Kakang Nayantaka yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani Kakang Semar nadyan aku uga njangkung marang kersane Kakang Nayantaka nadyan aku mbok dawuh munggah gunung medun jurang ora bakal silak wah Semar nadyan aku mbok dawuh njegur segoro tadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake aku saguh matur suwun tentrem mati kula wah kaya bapak iki nek muni digayuan kaya ndoro-ndoro kok ya krasa ya tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike
Hata tro? Ayo. Wis leloran po tro? Wis. Ja omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe yo nyambut gawe sing apik ora leloran ora. Ayo. Gumun aku ora, aku yo gumun ora. Ah kowe iki meng anu jenenge. Negongi ora aku yo gumun. Pendak-pendak bapak duwe kegayuhan kok mesti ndoro-ndoro kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah Ndara Janaka yo Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara yo Kakang Semar aku tok kenjegur segara aku yo manut. Kok Ndara Werkudara iki ra tau adus wae. Kok ora tau adus aram jegur segara iki. Maksudnya golek syarat srana kak bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuane bapak sing ngendikake mau iso kasembadan. Bapak ini wis muni ngono kuwi. Oh, itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing digendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggon namu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sip. Entuk bantuan watu patang truk ya mung disokke rong truk nggo kawula. Ngono lho, dadi dipotongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaan yang para kawula nek kebahagiaan kok dikethak-kethok kethak-kethok lek arep bahagia sok kapan kawulane ane iku kudu tak urus Pak wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake sabar didandani dandani ra iso dope ilang kok padake ban wae dope ilang mula kudu dibenerke arep apik iki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbok aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cet. Iya. Cet dang tok tong. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tak kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ketokke. Engko sikik, engko sikik. Apa wis mateng tilik ana sik. Ora wong abdi adimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mir. Ha sebabe banyune lagi digoleke. Peduke. Apa asat? Asat e. Sumur asat iki banyu lagi digoleke. Sabar nggih Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to, ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo. Ora usah repot-repot Bagong, aku sanggup bioglas. Wah, gaya lho. Minuman kesehatan. Heeh. Ndara-ndara iki ora mung cukup pedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki iki nggih mengajeng nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabya merga kegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah, sengkut gumregut mbangun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning ngene iki Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken ujaring para kaki-kaki sami ngendikaken wong ki nek duwe gegayuhan wong ki nek duwe pepinginan adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan niku adat sabene biasane godane sok nyepaki godane sok nekani mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula-kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen anak-anakku ya ming kawula anak-anak kula niku ya ming batur nek godhane ngungkuli kekuatan ning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara ndara kula Pandhawa ndara Werkudara ndara Janaka ndara Kresna ndara Baladewa
Yuyu Semar aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya. Sikro-sikro yang permana kanca sikro ngraken awang sesongko Rambak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngung kurta kura reka kiri kiri ronang guna magawiyo gelari rawang wang madaning padukuhan aning karang kadembel nalika semantun sami midhangetaken pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan dadosaken legek madaning pendhapi ing karang kadembel Nadyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanjut minangka wardu kanjut ujare maganten wardu jarwangeca nang durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kesih ban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan prakrake prakake gajah medho saka wandilan kejawi wonten satu miling Nalindra gagah pideksa ingkang wonten miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggah jalu-jalan Yeah.
watu jagat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra Ambrang Bawito denjeng denjengan mongso ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan sajake Ratu Sugi iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu kaya sandang ada ting serimbong ning suwek-suwek iki udu oh ya nak tepung aku pak nuwun sewu sinuwun sampun inten kula tumambu yakti sawak sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kula nyadong dawuh wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Dudha Manangunung bojo Gati juru Dyah Punta Prasanta kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya Wadal wah tobat tobat mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan iki berbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lakon jebul marang aku ketemu lho lameng wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki meng bali wis maning kawula cilik wah adala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ening negaraku wae kalah karo kondange Semar mongko Semar mapan ening nusa Jawa aku mapan ening tanah sabrang nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Botosari Sarimbak. Saking Botosari Sarimbak yo. Aku Prabu Kenceng Wajo. Kenceng Wajo. Yo dasar kepara nyata. Kenceng manis wae kenceng. Yo Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to Pak. Uga nang iki nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabutan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Botosari Mbak Dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik. Aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa inggih wah dalah.
edian edian Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindrandarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara kuwi padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan opo? Namung rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur jumat yo. Niki ndara kula ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah. Iki aku kanugrahan, aku iki dianan karo Raden Bratasena satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk utung ning negaraku Semar kowe tak kandhani kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangriyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Yo, kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku ki biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng yo sak karepe. Arjo majang Werkudara ya sak arepe, sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten, aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawarti Mbah Udendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng, termasuk apa main bal, Pak? Gus Nur. Turu apa, Reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki dendhe kowe. Lerane truk kok banter. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sanggane para satriya-satriya pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten mau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi dikepan welak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku mula aku mbudidaya. Ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa Brata. Tapa Brata nglakoni sare narike sesemek ron raja mula bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nrimo temajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe glemo kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari Mbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin jaluk pitukon apa
kowe tak boyong neng negaraku sedino wae, kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal neng negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping nitro kowe wis duwe kraton ing Magrung-Magrung. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing Prada Mas. Aja mung suwengan Lombok Abang, suweng inten sak kurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang, sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimba. Nanging nanging yen kowe ora gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimba, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimba, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyurai karo aku sehingga aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mulo dinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sasra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Kowe becik aku ngrudha paribeksa lawan kowe. Aku ngrudha paribeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku. Mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen nek bumi angus legane atiku. Sawai aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Draden Antasena. Kondo ini cuweke cengle. Nile sedelo. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Iki oke, oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu ya iso, kejem ya iso. Lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Pak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong ngilih kuwi disilihi, nek ora disilihi-silihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kedempul. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crito iki rasah crito gong. Oh, butuh sekolah barang. Oh, ngapa cerewet terus? Ini lagi ya, tantang-tantangan malah di sapi naik-naik di yang ngono kue sing tadi palangi
Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus karang kajempel. Karang kajempel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang kajempel ki tanah kelahiranku, aku lahir neng Karang Kadempel. Mula aku ki jejer putra bumi, sing wajib berani Karang Kadempel, sing wajib aku iso jaga Karang Kadempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel, arep gawe geger Karang Kadempel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena diapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola-bali dilingkungi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dinglek. Tenan, aku nek dilingkungi mangap aku. Ah iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep ana ning kene iki akeh satriya, satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang bundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki iki tamu kabeh. Nah upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane malah. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Loh, aku ki guyu ora guma. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kowe apa aku sing bakal tekani pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lasri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Ngomongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok. Kok yo ratu niki tanpa lunga. Arwane karo bawenane. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile ndara Werkudara ora mati derajat. Wah. Ora ana cendelane apa? Ora ono iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wan jangkah tendang wonge. Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara.
pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirai ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salah Bagong. Weh, kosek, kok salahku ngapa? Wong aku ora ngapa-ngapa kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon kon sampean aku mung muni ketiban sik lan dorowerku doro pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang. Iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nek nek kula muni ketiban sikile ndara werku ndara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Eh, sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Wah, pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Eh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi niki aluse-aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Menika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantang ke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lan panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabehane ae dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dalu ra balaku ke. Yo, pripun? Werkudara? Iye. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Yo jeneng ular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara jeneng kok. Oh, apa-apa Bagong kuwi truk edan ora. Ampun sare. Ora bedo. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong loro wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan, Gong. Ora tututi. Gong, ora saedan, ora sah, ora sah. Gong, ora sah. Ora sah di merasa di sana ora, ora sah to. Sabar, sabar. Karo Bendara kok semen ora. Semen ta, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, masalah apa? Aku ya itu. Ben ora. Kok
ora tok penging. Mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutup iki ya mung kanggo acting kaya mudharo kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takoke. Aku iki gawe rame iki gawe seneng kok, Pak. Mung gawe seneng atine wong iki ibadah. Iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindakipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel. Aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kencang Warjo karo anu ya Prabu Panggulan Jagat Mamo. Iya nggih. Ya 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 karo calon karo petro barang ya, Tru. Ayo. Ndak nggo dukani Bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbok wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak e, Pak. Kaiki nggo aku kowe. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Heh monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggih yuwono. Iya, Kyai Semar. Thank you.
Salsingipun dumateng Ibu Hastuti Andani SPD saking Dinas Kebudayaan DIY kasuwun nyemekaken penyerahan tokoh wayang ingkang sumangke tokoh wayang menika Semar wonten Bapak Insur Maji kasuwun nyemekaken dumateng nyerahaken dumateng Ki Dalang Sino Nugroho semoga. Mekaten penyerahan tokoh wayang ingkang sumangke medhet cariyos Semar Bangun Desa ingkang dipun serahaken saking Bapak Ijo Remaji dumateng Ki Sino Nugroho. Wontosanipun para sesepuh pinisepuh dalasan para pepundhen ingkang satu kinormatan para rawuh ingkang saluring budi saestu sedaya panitia merti dusun wonten pendukuan dua dusun Desa Sabda Dadi Bantul ngaturaken sewu agung panuwun wonten sanipun para bapak para sedaya para rawuh ingkang sampun pareng rawuh wonten papan mriki derek amir sani amir dan ngatakan pagelaran wayang kulit setelun atas ingkang sumangke dipun beber dening Ki Dalang Sino Nugroho. Salajengipun sumangga kanthi prayogi lan permati kita sami-sami amir sani saha midang ngatakan pagelaran wayang kulit tumugi pungkasaning cariyos Semar Mbangun Desa ingkang sumangke padipun beber dening Ki Dalang Sino Nugroho. Semoga Amrik Sani suami dan katakan salam budaya nuwun nuwun nuwun. Jisong asa santin
tundo kagating arang Trisundi winayang jati om kapat kalimo candolo kilar-kilaran neng tengah latar milang lintang bimo sekti om Wilayah nyawi kena mas tu pun romo sidem. Awi kena mas tu silat meriwang jagat karono silang tondo kawisi saning di sono. Sono sinamung nang melopis temas tandun lambaing budo jinan turut utur. Katilo tulo tulak melap ting baratio minur si tonggo pomo pramnis koro karono dia tu nyim zaman boruo. Pinar tita meng lalu tomang jo tekap asalan ing gubito tanbun renggeng meralambang matumbo tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang murwan koto sebebyar dumadining wayang purwo hanggi mujuto wangi menunggu dati purwakaning kondo saratri manggi imbang-imbang nutan sami kejawia munggu melaring padukuaning karangka dempel ya winastaning klampe sireng opo to darunani winastan karangka dempel karena yang mereka bingung subur hingga sakit nuwakan tanam tubuh wawan polo wijo polo kesimpar polo kependem polo gemantung satu mata jurur-jurur janing perut jowit sangking bulu tuning bumi yang sakal langkung kata pramilu nas dan klambis sirang awet lengeng padukan ponton wet klambis ingkang ulesipun cemeng nadian yang padukan ponton wis mob dapur limasan ingga wis keladuk sepuh kebyo gedhe klinabur gamping cendilo cendak nanging cekli sanga jenging wis mau katingal kumale becang dwi warno abrit petak gendiro pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanasane sambung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih panakawaning madukara nama ki lurah semar nayantaka badranaya saronsari duda manangunung Jurudyah Punto Prasanta Wong Boga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya Semar tegese dadan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen pinuju peteng atine ulati kelurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe ulati kelurah Semar Yayah Wulan Dadari Saron sari sak paripulai tansah neng semake ora saru malah sari duduh manang unung wujudi kaya ino yontok kesar wong ewo hake yang jalan lanang mongko kopek yang wadon kok rerawisan jurudyah punto prasanta tegesi pamonging satru kangang gayo kautaman janggan semoro santo tegesi dadi guru neng kewongkang gegulang topo broto
sabar drono liloran legowo wong bugo sambir tegesi jalmo kang wis kali sangking panggudo pangrencono musdatan kenggu dene kanikmataning donya ananda mung sarwa merdika lair terus ing batin bujo gati tegesi dadi juru pelatus ingkang setya tuhu ing sesanggeman ismaya minangka pepenget dumadine isih ismaya diinguni sangking esmu ning cahya weninging gesang Kelurah Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikolohake sahari ratri ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lirih tansah teguh ing penggalih dadan mangru tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat. Wicaksana lirih pono ing paningal limpat ing kawruh. Ngegongake pangaksomo ada dasar adilan bebener prasojo lirik sami tias-tiasnya ngematuh sakbari pola yang mung sak mapan sak madyo witing kelopo mung sak gluguni datan kinaryo karyo orang hati yang gunggung diri tansah mulat gelagating swasono kang linaras kelawan keblating cipto seng seming roso gregeting karso lan babaring karyo pramilo datan longkolamun kelara Semar Nadyan derajate ngaceplik wenang sinebut sang pamong agung. Sinuyu dandin para kawu sakduka karang kadempel. Turta jinaket dening Sri Naranata. Awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire, murup mbun-bunane, datan kenging pinidhak pewayangane. Persasat dewa pengawak menungso, menungso kang umur dewa. Inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap Sinten ingkang cecaketen lawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling kang luput dadi bener kang cidro temah nalungso minto aksomo sarandunge badan Lurah Semar ketilo dadi perlambang sesulang bebudin luhur mering poro satru ingkang kaderekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe kegayuan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang kegayuan iku kudu sinartan padhang mulatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulat po marang jatine lelakon asto tengen nuding asto kiwong gegem sung pepenget mring para santri ingkang kaderekake tengenake kautaman sumingkir saka dursila pamriya dimen ora galap gangsul tumindake Risa jukono deng lenggah madyaning paduku aning karang kadempel madyaning pendapi Kelurah Semar longok-longok kaya tenggok begogok sinebo sanggianing poro kawula sak padukan karang kadempel datan kantun putra tetigo nenggih Kelurah Nolo Garing Petruk sumawono Kelurah Bagong hinjawi andir melabar kawula padukuan jejel riel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul Parandene katingal didhem adyaning paduan karang kadempel. Samyang rantos sabdaning Kelurah Semar Badranaya. Dupi kapireng swara gamelan kang tanpa gending kethok kepyok kethopyok. Bile katondo Kelurah Semar samet darep pangandikan. Dadi kemawuni jeneng pangandika Kelurah Nayantaka ing dereng kababaring lisan. Yeah.
teko teng prayetno semuliris teko balik Titiyoni gondoyoni Risonyo pernomo sasi.